Oke. Nah, terus guys, nah, kadang sak menit ya, insyaallah, Pak. Ini dari Mbak Dewi, Pak. Roti ratuku. Iwak. Ya Allah, iki lho ger sing di OTR ngene piye ger iki? Iki sambel makjah ya, jos sih. Mantap sambel makjah. Apa nenggone Mbak Arin apa tak gawani ngene. Mbak Arin ini dadak malah gawani rawon, gawani sambel, gawani iwak. Iya. Lah wonge dadak malah sultan. Gresik. Lah yo. Malah sultan, Pak. Bingung lek gawani wong duwe iki. Sukses ya Allah. Mbah Nduk. Tak gawani apa? Segare delok. Ada apik. Mbah. Aku ngrasakno. Mbah. Ya rezeki akeh ya Pak ya, muga-muga. Mbak Dewi diparingi sehat walafiat, diangkat penyakitnya. Iki bayi, guys. Bayi iki lho ya reko-reko ngono. Wis awake iki sepuh wis rasah mikir wong Mbah. Ya Allah, aku nek wong nom kayak iki lumrah, tapi nek wong sepuh ora usah dadi pikiran Mbah, tenan aku dibuka atiku kelora piye-piye aku tenan kok Mbah, aku panganan iki lho ya Allah. Aku iki nek iso malah kei karo wong tuwa karo wong sepuh nek wong sepuh wong nom nek dipikir ngene iki asam wala Mbah ra karuan sama aku bingung ngono lho Mbah, sama aku bingung. Tenan aku bingung sama iki kamu. Bingunge kok lah nggar wis sepuh kok reko-reko ngono lho aku ngono. Ora usah reko-reko, ora usah dipikiran ngono, Mbah. Tenan aku kok Mbak Dewi iki wis pamane sing nom nak ya wis ya Pak yo. Wis Bu iki mak damis karo aku nak ya wis Bu. Wis ngene dhewe-dhewe ngene lho. Segane tek 5 rinjing ngene iki aja lah. Ya Allah, moga-moga diparingi rezeki turah-turah. Paringi sehat, diangkat penyakite. Aku ki nek dikek panganan wong iki sami yo penak yo ora penak ngger sam. Penake dipangan ki enak, seger aku tapi bales budine kula ngger aku gak iso nek kon ngimbangi. Engko tak imbangi akeh malah diakehi. Engko nek tak imbangi sithik kono diakehi piye njajal ngger aku iki dadi ki rasa utang budiku kudu aku iso bales ngono lho, aku wedi ngono kuwi sam. Alung biasae lho yo Pak yo. Hah? Nangis sampeyan aku bingung gak sama nek dikeki panganan sam. Mbah wis mbah nanti paringi sehat nek aku seneng Mbah tenan kok. Aja digawe loro ngono. Awake dhewe iki berarti apa leh Mbah? Jenengan mikir awake dhewe ra karuan kok mikir panganan kanggo wong nom dibalesi empun mbah jenengan iki wis gak sah mikir ngono. Sing mikir awake dhewe awake sing tuwa sehat cuma ndongakno sing nom sehat wis tuwa wis. Dadine kan lah yo nyawang-nyawang kan seneng rasa nek mikiri mikir kayak ngene iki lho Mbah. Rapat nek wong nom iki iki lumrah ngono wis pokoke dikeki sak mirak wis to Mbah iki karo sapa Mbak Dewi karo Mae ngono wis karo sapa Mbah Sis ngono wis apik Mbak Dewi ya Allah Mbak Dewi semoga rezekine akeh semoga diparingi sehat ngono tok engke aku petiku ki ngene lho ngger aku dikeki panganan wong nek gak iso bales sedangkan aku ki wonge pemalas dikeki gelem gak imo ngono. Jan iki yo perseduluran iki jenenge kajen kinajen yo ngene iki diajeni wong, genten ngajeni wong. Dikeki wong yo kudune makku nek marai makku ki yo nek marai aku ngger dulure teko ngono ki nang gawekno anu Nduk, nang gawekno kopi, nang gawekno teh.
ndang disego makku nek marai aku. Tapi kadang tamu ngono ki kadang nek matan ora tak kei apa-apa ya Pak ya. Lah rande apa nek wis butahe tamu ketek wong lanang jagongi kan wis apike nggih nek panganan yo tak kei le mangan kalau mangan ngguri. Saya banyu putih banyu aku. Mangan ngguri le nek gelem nek ndi panganan-panan iki nek tamu tak kon mangan ya Sam. Iki mulai aku nelpon Mas Paim. Mas Paim menika nenten panganan teng griya kathah. Halah Mak, kula buah jare. Aku iso eling Mas Paim. Nek dikeki nyenengno lho Pak yo. Tenang wonge nyenengno ngger. Mangan bareng-bareng ngono ngene. Berkat ngono ki yo mangan bareng-bareng. Bancaan, Tak kei apa Pak kae kowe serabi apa lemper ngono ki yo gage nanti lemper apa kula ngger kok semak kok Solo ngono ki yo gage nanti pangan. Aku seneng ya enek pangan nanti pangan ini iki. Mbah Tut yo tak untuk sego ora kaprah ngono ki. Ndang gawa Mbah, ndang gawa. Ndang gawa. Terus kaya Mbak Pur mau yo ndang gawa nduk ndang digawani. Gawa jangan gawa oblok-oblok kuwi. Jangan ndek iki dadekno sitok wis bumbune cemplung-cemplungno kuwi ndang mek sak kemengem. Kok lek sapa ndek iki? Lek sapa jenenge? Lek gondrong. Lek gondrong yo wis mangan ndek isuk wis mangan ki mau yo enek iwake mak eneng ndang diupek. Asami niki sesuk ger iki wis jatahe gondrong iki. Wis jatahe gondrong iwak ngene iki yo iwak asli. Iwak ki lho ndek nek bancaan nggonku ki iwak bukan nek ngarane kuwi bukan tabu lagi. Nek jenenge bancaan ger wong desa ngono kuwi endhog iwak ngono ki arang. Pokoke Inggris 5 gluntung bancaan kene, bancaan kono kon apik-apikane apike kaya apa. Angger wis endhog gluntung ki wis apik. Oga bingung perkara bancaan iwak-iwak ora nduk kok kene iki. Sing penting bancaan nek bancaan manganan ngono kuwi sederhana. Pokoke yes 5 nyangking 5 ana 5 ngono iki kadang enek sendange dhewe dibancaki aku ya dikeki Mbah Yatiman dikeki sapa Dewa Mbah bancakane sumur ngono iya le matur nuwun ya le ngono kok Mbah gampang ngono ki yo bancaan dhewe sumure dibancaki kadang kok bancaan nggone sapa neh bancaan nggone sapa dibancaki ya bancane ngono ki mau saeneke ya wis ndok ngono wis jos iki oh alah yo ngene iki apa yo mangan neh ngene iki elah ya Matasi teng. mangan apa ora Ora matasi. Mantates, kates bubur kuwi. iki engko tak berno nang ngono segone apik apa ora ya dikek nang kulkas apa dikek nang ndi Pak Kulkas ora ketang sedidang neh. kulkas iki wis tak resik-resik iki panganan apa wis tak wehno Pak tukang boy cek blangkah nang kono apa ora Pak Kates wis tak. maksude ki panganan nang kono cek blangkah apa ora ning kono lho ngene Pak tukang dipangan kabeh ya syukur ini ki jatah sesuk ben dipangan mur ngetmur sesuk mur wis mangkat ya wis enggat matur nuwun banget ya Mbah muga-muga ditaringi sehat diangkat penyakite didono sengkalane dicedak rezekine didono bilaine muga-muga diangkat derajat lan pangkate mbae muga-muga diangkat derajate pira diangkat apa wis tuwa ya genten sing nom aku luwara iki penising panganan ndek ra kaprah tak isine dhisik wae Pak nang iki Pak iwak-iwak Pak lho kok kondisian ya Allah bingung kira aku leh mangan ape tak buka goheman anu tak kek nenggok kulkas ae yo ngger yo tak singgane Wis adem. wis adem iwake makjah ki enake Pak mangan yo Arep teng kates. ora ngatasi ngger Sesen ya sesen. ya Allah lah Mbak Dewi ini ku jajal lah titik panggangan utuh Ini plastik ya segala. ya Allah enak Ini bales piye besok. padahal ya aku mau tak kayak sakmene tok lho Pak lho sing ngonokno ya makjah wis Mak Mbak Dewi karo Mbak Sis jenengan sing anu aku ngomong
Wis to mak sakmene gak apa-apa mak, mak jah kuwi. Aku ya pokoke mak jah iku. Wis to mak ora apa-apa. Tenan lho mak, nek anu pira kantun jenengan lho aku ngono. Aku wis pokoke apa sing unine karek sing masak silahkan aku nggih. Tapi mak jah wis to mak sithik-sithik ora apa-apa. Aduh, kudu ngising. Sik tak ising dhisik, engko tak panganku. Atan. Gas. Mangan. Barisa. Mangan. Mangan terus ya. Kita pakai kulkas. Tak pangan sok suro. Suro kan yo sedelokat ger. Mangan nih. Isine iki man. Wong desa ki dhuwit ora numpuk. Nek nglumpuk tinggu tuku sawah. Berarti lek damis ku dhuwit ora nglumpuk ora di sawah. Ora di sawah ya aku. Alah. Tak pangan mak aku idam-idam kok. Sok gawekno panggang mak, tak gone-gone Mbak Rin. Lah, Mbak Rin dadak man digawani wak ra garuan. Wes. Ora sida tak gawani nduk, aku isin. Kok panganan wae mumbruk kaya ngono kok. Rono dolan wong tak ya nduk ya, gak apa-apa ya. Ya Allah nduk. Dolan nduk pangananku akeh nduk Rin. Pokoknya hari ini konten Jumat berkah. Selalu ada makanan yang masuk ke tempatnya Lek Damis luar angkasa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, tak pangan gue iman mak. Allah. Ya Allah Gusti. Rezeki. Mak matur nuwun ya mak. Mak jah. Mbok kei panggang utuh. Mbak Wi matur nuwun ya, Dek. Ya Allah Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Muga-muga dadi muga-muga iso duwe emas batangan 100. Loh, konten Lek Damis kan mesti ngono. Muga-muga iso dadi mas batangan duwe 10. Wis 10 ae, Pak. 10 ae. Ya Allah. Enak jane. Nek manggang. Mantap sambelnya kemelonyoh. Sambel nggone mak jah kemelonyoh. Engko bar mbok wodo malah biasa. Modo panganane mak jah kecing. Alot apa, tapi yo kolu. Modo ge enak. Ya Allah. Mbak Dewi tek mbok weh nolek dan sakmene kele nduk. Bojomu mbok mani apa ora? Ya Allah. Enak iki, Pak. Panggale mak jah enak. Sambelnya kemelonyoh. Segare kek yo empuk. Tak pewangan sasi suro kira tak tokno. Tak pleaser niku tak lebokno pleaser iki. Jangan iwakku. Jangan iwak ngene Pak pangat to. OTR Arifin. Enak nang kono sing dienggo konten-konten. Ngantek inget-inget jangan loading ngantek ya Allah. Nggak unger-unger. Tapi nek karo panggang iki ya Allah. Enak era karuan.
Ya Allah, induk tenan, Pak. Mak Jah. Nek gawe panggang. Sambelé kemelonyot dipupuk-pupuk nang. Roh panggange lek dames mah. Muntah. Aku ini seneng apa sambelé Mak Jah. Nek gawe ngene iki. Panggang-panggang wong-wong gak cocok. Enak Mak Jah. Chef Marinka. Pokoke panggang ngene iki sam cocok, gak cocok. Ora cocok. Cocok ngene Mak Jah. Mergo ora mbok kei. Nek mbok kei yo tak gunggung padha ae. Lek dames kuwi ibarate sengkuni yo. Rono gelem, rene gelem. Mantap. Mak sesukne ya, Mak. Jane ape tak gawen-gawen Mbak Rin gak sida, Mak. Mbak Rin dadak maneh sultan, Mak. Aja panganan, Mak, kono nggone panganan apa yo? Iki ape dolan nggone? Gak sida. Karek Mbak Endah ae. Bapak nang ngene iki ae. Anak rodok lewene. Nah, aku ora tau rono. Ben dikeloni nang omahe kan. Anak wong akeh. Ketoke buyune nang kono ape rono. Pak enak iki, Pak. Ya Allah, Pak aku ape protes sing nggo heman iki, Pak. Ngene gak lemu lho saka kondi. Panganan kokono. Saiki lek dadi lurah ngono kaya apa malah. Mul munduk. Bayangno aku. Tak umpamane dadi lurah, aku tapi keluargaku ora pengen dadi lurah. Ora lurah-lurahan lah. Wis ngene ae kok. Ben wong-wong ngono kuwi sing ora ndek gawean. Awake dhewe kan wis mergawe. Jangan serakah dengan gawean ben dipek sing wong sing kira-kirane sing gelem mergawe negara. Alah, kuwi jane ra doyan mangan kok. Kene lho, Pak. Tak ketoki, Pak. Ya wis ndek rene ngene. Iki ndek sagake ndek rene. Oh, ya lah niku. Ya Allah, Pak, koyo ngene, Pak, enake ya Allah. Ning dhuwur kono iso leh, Pak. Ya Allah. Kok bingung. Kalau mangan. Oh, enak iki, Pak, sambelmu Mak Jah. Enak. Pak, aku anggere kuwi tak kon manggang nang ngene lho, Pak. Enak niku ngatene. Atine iki yo enak. Padha ae jos. Kadang kecing. Kadang kecing, kadang yo ketir. Muga mangkal, Pak. Padahal gak di sana kebun. Sampai sep. Sapi akeh, Pak. Mak Jah iki nek free ngono yo tak ladeni. Nek sapu ki akeh.
mak sapa? Mak kuwi Mbah apa Pak sing bendina? Mbah Bi kuwi ya iso. Karek aku, kadang iki masak iki karek aku ya. Sing tak tunjuk iki karek aku. Senenganku sapa ngono tak tunjuk. Lu kadang rono bagi-bagi rezeki. Kayak kerjaan kono genten, genten kono genten. Ora terus salah siji iki Kabeh dikuasai ae. kan. Ngono ki lah ya justru malah ngeratani engko pas sep kene terus sep kene terus rapono kene sep-sepen. Pokoknya di sing candak ngono lah Pak. Aku merke nang nggon kuwi jare ora kerasan. Ora kerasan yo monggo, kerasan yo monggo aku iki. Pas kok ngene kok dewek susah kan. Gak tak kayak susah aku. Gelem marga yo monggo. Murmu yo tak tekoi kuwi mergene apa ora mur. Wis sama 2 hari ae. Ndekne padha ae yo keduten. Lah piye ndek? Ora oblok-oblok. Nang ini oblok-oblok ndekne akeh wong anu omah. Weh enak banget. Jangan tambah tak tinggalno. Apa tak ke kulkas? Luwes to, Pak. Njupuk kok. Dekeh. Buka lah, Bang. Buka di sini. Sumuk. Ya. Weh enak kok. Sambeli iwake ngene iki sesuk enek Pak tukang yen nang mangan. Wis enek kuwi engko terus dicuwil-cuwil mur ngono karo gemak. Njek iki entuk panggang tiko sapa kae jangan piringe kok pati karo nggih. Banget kabeh. Ijek ndas mbah pira. Kayak kula nang ndas ndase kuwi anu pira ngono lho, yo melok mangan. Nang mangan lek seeneke yo. Aku pilih panggang ndas e, Mak, tak nggone wong telu. Yo wis ora apa-apa. Terus sing telu dipangan cacah kae. Oh dikeki pira kene ijek. Ki nduk kayak nggone Mbak Indah, engko nek Mbak Indah pengen dimasak apa aku. Ngono ya. Tapi kok Mbak Indah wange kan diet teh ya. Dadi mangan iki yo gak ada santen-santen iki ya. Utuh kuwi rada awake rada sumer ya. Kudu nangis ae. Ana jejak nang kene tingkek krono jak rono-rono njaluk numpak motor ae ngono kae. Wis ben nang omah ae. Ketoke buyune nang kono ketoke. Aku justru nek buyune sering rene kuwi malah seneng. Tapi buyune kan nunggone mbayah ya. Ata ditekokno yo ning ndi. Nah iki Mbak Susi kan omah. Hambeli nak nget. UTR pagangnya Makjah. Gak iso nggih Makjah ki nek matan dikon masak wong liya. Masak rono. Opere iki yo, opere Makjah. Halah. Enak iki, Ger. Cocok kan? Pokoknya sing tak pangan nang kene aku cocok. Nek mbok kei, gak cocok. Gak cocok kan. Lah marah buat tari. Lek kok arep-arep guyon dah. Pempanganan ya kok kene. Aku dari muda ya bener anak orang tuwi. Nek masalah panganan aku gak uang rung do mangan aku semangan. Tenang. Aku melok uang mangan apa masake wong melok mangan ki yo soto enek asem-asem enek. Apa enek kabeh
gak entek dipangan burui. Aku dijak ndaraku ngono ki mangan urung enek dicampur mangan Jepang, aku wis manganan Jepang. Aku makan apa, Mel? Mbak Wati ngono ki mangan, bosku ngono ki mangan Jepang. Dudulat-dulet ngono. Aku yo dikeki saithik. Coba. Tapi aku malah soto. Aku melok Mbak Yuku nang pasar nungi panganan apa nek model rawon, nek model daging lapis. Ya wis ora rasane ngir. Aku dadi wong sing nek ngatemi percaya ngir. Nek ngatemi percaya kowe. Wonge ora putun ora nang-nang. Panganan-panganan tenan wong koyo ngatemi. Tenan ngir kowe mbok tekoki panganan model apa ora cukup. Nek aku wis ora duwe lah ngir aku. Panganan wis enak-enak. Uga katrok ngono lho ngir. Apa masa muda ceklanku dhuwit kok ngir. Tapi ya dagangane Mbak Yuku sing nyekeli dhuwit aku kok. Mbak Yuku lunga dhuwit nang omah tas-tasan ya. Tapi apa jajan opae kelakon jajan aku ki. Pokoke sepenting aku ki ya modelku ngantek tekan saiki lho ngir. Seneng jajakno wong. Ngantek tekan saiki tak gowo ngantek tuwek iki lho. Kok gak kok apa-apa. Aku mau butuh pundi aku saiki ndek dhuwit. Ya tak ero bojoku. Aku mau butuh kuwi nyambut gawe sing tak pangan enek. Wis kebutuhan wis gak patek tak pikir nemen-nemen. Kuwi wis aku wis mangan, wis guyon mbek kanca, rono rene mangan wis aku wis kadang aku cek suwun ini. Padahal aku ora butuh apa-apa kan. Butuhku mau nyambut gawe, mangan wis kanca mbek kanca enteke sepiro. Akeh sing tak ewangi mergawe. Nek sore walah kabeh kaya bos Mbak Yuku ngepasar gremeng ae. Aku tak anggap angin. Wong aku mergawe kowe iki aku entuk apa? Ora entuk apa-apa. Butuhku iki ngawulokno awak. Wong tuwaku mangan wareg, keluargaku mangan wareg. Wis. Nek keluargaku seneng, aku yo katutan seneng. Dulurku duwe iki aku malah seneng. Gak seneng gak, malah seneng aku nggak. Mbak Yuku iso tuku iki. Iso tuku tanah. Aku seneng ya Allah. Lahku ngewangi tidak percuma. Ngewangi lahku, ngewangi mbak-mbakku iki aku gak percuma. Dagangan mau nang emper iso duwe toko, dagangan belarah. Walah, wis bunga. Terima aku ora mbayani iki. Mau apa-apa mangan. Ngantek saiki aku apa-apa ngir, opah mangan karo Mbah Japrik. Kak wis masalah duit tinggal apa-apa silahkan. Yang penting awakku sehat, keluargaku sehat, ora jengkre mbek keluargane, mbek dulure ya bos tidak akeh dibagi rezeki Pak. Ya mbah saithik mbah akeh nek masalah sugih kan yo golek dhewe-dhewe nggih. Duwene apa ya dikeki, duwene apa ya tak dikeki. Ngono enggak. Yes, ngono ya, penting donga-donga muga-muga sudah seger waras ya, nggih. Mbak Dewi, terima kasih Nduk, semoga-moga rezeki makan Mbak Dewi. Terus Mbak Sis, semoga-moga diangkat penyakitnya, didohno sengkalane, dicedak rezekine, didohno bilaine, moga-moga rezekine turah-turah iso nang krek ning Mekah Madinah ta ora Mbak? Termbah aku, Mbah. Aku suwe ora tau nggone Mbah iki kan. Nggone buyuni ya wis. Aku ki apa ngger wong lara mergo omahe ditutup kan sungkan ngger wong jenenge wong awak iki lara wis tuwa. Nek dolan suwe-suwe yo nek tujuanku dolan ya wis dolan. Nek ora dolan yo gak dolan. Penting awake sehat. Lek wis gelem mangan, gelem njungok nggih wis ngono ki perkembangan iki tak tekokno buyuni sampeyan aku. Bayi pripun Mbak Bu?
Alhamdulillah mak, pun sehat, pun doyan mangan, pun jungok deglek, mungkin ya sowan. Tapi apa lengger kan? Yang penting seger waras wis, pokoknya anggar ngono ki harus tetap tekok-tekokno. Pun Bang. Kapan-kapan sambang, kapan-kapan. Wong aku ya ora tau ngendi-endi ya. Punten meneng omah golek duit enek bocah ngene iki. Diforsir tenagaku gawe iki. Syukur waras dono sengkalan tidak rezekine dono pilene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak kan ngadeg tutulno Pak. Aku kok berangkang ya Pak. Pak. Ya Allah. Ora nana. Pak. Ya Allah, paling ngono sabar. Aku tutulno iku jal, aku berangkang. Kowe sing ngadeg. Bener kowe iki ngono tapi nek dikongkon cepet. Seneng kan? Dadah.